Akeh ya 15 juta, Pak. Boten, Mas. UMR Jombang. Lemer coba. Tunjangane sih. Tunjangan oma 50 juta. Iya. Makanya deh ngajar joget-joget. Boten, Mas. Tapi Ukil ini juga dikenal sebagai pelawak sekarang, konten kreator. Konten kreator, pelawak. Piro follower nang TikTok-e? Piro 300 lah, 300 piro? Ewu. Nggih, Mas. Wah, luar biasa. 300.000. Nggih kok koyo nggih Mas. Boten. Oh, mesti kamu dong. Ciwit terus. Dijiwitin terus aku. Saya tak kok ngajar agama iki kok Piye, Mas? putrane Gus biyene napa pernah mondok ilmu. Sekolahnya nang Tebuireng, Mas. Sekolah Oh, biyen lulusan nang Tebuireng. Tebuireng. Duso kon gak ngakoni bapakmu mbakmu Terus duso. mbahku anjene yai, Mas. Aku yo. Mbahku yai. Bapakmu. Ngajar. Bapakku iya, ya, Wan. Bapakku tapi wong ya ceramah ngono, Mas. Terus kok gak ditutup nih